kalanggiwan aglar pandan moncar tinon lir kekonang surem sorote tanpa hadang Namo sidam sekaring bawun Kakang Ismaya piye guru iki aku wis mbok kanthi menyang Kayuwangan Suralaya ayo Gage orang keten aku mara Gage cemplungno ning kawah Candra Dimuka supaya anakku Bagong enggal bisa bangun desa Kakang Semar piye sareng kula petang kula gelar kula gulung sak mangke menawi kupakarti kula ingkang kados mekaten menika mboten sak trepipun mboten becik tuwin mboten sae tumrapipun Kakang Semar tumrap gesangipun Kakang Semar mila sak mangke niat ancas kula ingkang kula kepingin nglebur Kakang Semar wonten ing kawah Candra Dimuka kula wurungaken Kakang lah kok dadi molak-malik pikiranmu molak-malik iki janjane sing positif iki sing endi? Janjane sing bener ki sing ndi jare kowe arep nglebur aku ning kawah Candra Dimuka bareng aku tekan kene kok kowe malik dingal pikiranmu malih caramu pakartimu karo aku malih mongko janjane iki wah legetaring atimu kendhisik sengit karo Semar mboten Kakang sak menika kula sampun mboten anggadhahi raos sengit tuwin mboten anggadhahi raos serik tumrap Kakang Semar Badranaya nanging sak mangke karanten jenengan ndika Kakang Semar sampun kersa rawuh tening Kayuwangan Suralaya malih sak mangke kinarya bebono kinarya bebungah saking ingkang rayipun Manikmaya Kakang Semar kula aturi andhahar wujudipun pelemper tangga jiwa menika Kakang mareka den prayitna semuriris seka balik tetyane kantayani Trisunya Purnama sasi gilar-gilar Gilar-gilar tengahing latar mileng lintang Bima Sekti belgegak-ugek sadulita apa pancen bener kuwi inggih Kakang Semar saestu lair batus anggen kula caos bono dateng Kakang Semar Badranaya miwah Atmaja Paduka sedaya menika lah nek ngono mara Gage matur nuwun saurunge lho aku iso ngrasake arep kepiye to rasane panganan utawa daharan Kayuwangan kang aran pelemper tangga jiwa dole nala garing lan petruk wonten dawuh Pak wonten dawuh Pak iki lagi sepisane iki awake dhewe mangan wujuding pelemper tangga jiwa wah alhamdulillah nggih Pak syukur bagi sewu iya Marata Gage Indra pun bareng dawuh Rama Bungkulun Marata Gage cawisna wujuding pelemper tangga jiwa lan Kakang Semar supaya dene sak mengku didhahar dening Kakang Semar lan saat majane nun ngestakaken dawuh Rama Bungkulun wujude pelemper tangga jiwa Manikmaya inggih Kakang pancen para saestu menika kok beda karo pelem kidul omahku kae ayo mesti beda kaya pelem tangga jiwa kuwi pelem kidul omahke pelem
anu kae mana lagi. Nah iki pelem pertangga jiwa wis beda mesti rasane wis beda. Wah, bunder rasane. Monggo Kakang Semar kula aturi dhahar punika. Tak pangane kaya apa rasane Manipaya. Ayo dole. Sithik wae waton enak. Sekawit Lurah Semar, Ki Lurah Ngulagaring ingkang dhahar wujudipun pelem pertangga jiwa. Sekawit boten pangertosi lelampahan ingkang tumanduk dumateng wujudipun pertangga jiwa punika. Boten pangertosi lampahing utawi Sang Manikmaya ingkang sampun maringi wujudipun racun wonten wujuding pelem pertangga jiwa punika. Dawah botenipun Purwodaksena Ki Lurah Semar Badrana miwah atmajanipun Ki Lurah Ngulagaring miwah Ki Lurah Petruk Kantong Bolong. Waduh lah. Wah. Waduh. Ojang kancing langit kelap-kelap katon lirik genjang alis sore sang meweh gandrung sabaran kadul wukir moyak mayik saking dias balewur Mas Nomo Sidam Sekaring Bawono yen wis kaya mangkene lakon iki Indra Gage gawanan Punakawan telu cacah iki papak ngonong sak pinggiring kawah Candra dimuka nun ngestaken dawuh Rama Wulun kepareng nyun pamit padal Mas. Yana dewa ya nuntun wong aprang tias padha sarasaran pangimboy bangono kayiwanganmu sawela gringging Mas Trama Sidam Sekaring Bawono lagi wae mungkur Kakang Semar lan Atmaja Ulun Bathara Indra Boya pangil kaya wayah ulun Kresna nata ing Dwaraka. Kresna menawi pasang mantabi ulun. Kepareng ingkang wayah pun Bathara Kresna ngaturaken pangebekti kunjuk lem-lem rejiwat boya miret boya ingsun boya darat. Iya ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pundi jimat paripe dene kasantosan. Lho, kena ngapa kita pakat kita tingkah laku kita kaya mangkono. Pangestunipun kula menika nembe panas. Lho. Samangke kula mireng kabar bilih Kakang Semar menika dipun boyong wonten Kayiwangan Surabaya. Samangke menapa kepara saestu pancen bener Kakang Semar ulun boyong wonten Kayiwangan Suralaya. Banjur karep kita kepiye? Gandeng Kakang Semar menika pamongipun nata agung ing Durawati. Samangke Kakang Semar kula suwun bali. Kula suwun wangsul dhateng astanipun ingkang wayahipun Bathara Wisnu. Rak iya ngono to Dimas Setyaki? Iya, Koko Prabu iki. Kasihan Pekatur Koko Prabu. Lho. Ana ngendi dununging Setyaki ulun midhanget suarane ning ora
pirsa ana ngendi dununge Setyaki. Menika wonten ing sakelenging Kancing Gelung kula, Setyaki kula papanaken wonten ing Kancing Gelungipun ingkang abdi utawi ingkang wayahipun Bathara Kresna. Samangke pukulan kula aduri maringaken Kakang Semar dhateng ingkang abdipun Natandrawati. Menawi jenengan dika boten kersa maringaken rawe-rawe rantas malang-malang putung. Wiladalah mengko dhisik. Apa perkarane dene kita njaluk Kakang Semar bali kelawan jeneng kita ana ngarsaning Pandhalan Ulun. Jalaran Kakang Semar menika pamong agung negari Ngamarta, pamong agungipun Natandrawati menawi jenengan dika boten maringaken dok kados menapa kawontenanipun ingkang abdi ing Natandrawati menika. Guntur geni guntur angin sirnakna Kresna iki guntur geni angin. Panjenengan malah kenging menapa? Kula aturi maringaken Kakang Semar kok panjenengan malah dolanan kembang api. Menapa boten iman kagem taun baru ngenjing? Mas Kunama Sidam Sekaring Bawana teka digdaya temen kang dadi daya kita Kresna. Nek kita njaluk Kakang Semar bali ning tangan kita, Blaka Suta Blak Kotang Nusang ora bakal ulun maringake. Menawi paduka mboten badhe maringaken Kakang Semar kula nedya namaken senjata caka dhumateng paduka pukulan Bathara Desan. Ulun pikulun Bathara Guru, iwang pikulun Bathara Guru kula aturi nampi wujudipun senjata kraca. Senjata cakra. Rawe-rawe lantas malang-malang putung. Kula nedya namaken senjata cakra pukulan. Aduh mati aku. Nah. Meraina semu bangi wengeruna kadinetraning ukara sabdaning kukil ring kanikara sageter kene donganing kong lerewu sing biyene panjo Iladalah ora lega rasane atiku yen ora nguyak karo Bathara Guru. Ya. Aja takut sak uyak mangsa bro nek wis kecandhak tak betrat-betrat. Aja takon dosa pukulan bakal tak kalahake pukulan. Wah. Resna sinayeng manglung mintunaken triwikramanira kang kumiteeraning asta. Werkudara Resna kakangku piye?
Wis ana tulung candra iki kok Kakang Semar ora sowan menyang negara Ngamarta. Wah, aku ora weruh. Kok menawa ana wigati sing dilakoni karo Sedhipol kakangku. Pandhawa ora mangerteni aku, ora mangerteni ana ngendi Dri Semar. Lan sabab apa kok Semar ora sowan menyang negara Ngamarta telung candra suwene ninggal marang kewajiban kaprajan. Nek kowe iso ningali utawa iso ndelok liwat kaca paisan dak suwun kaki deloken tan Samar pamoring sukma sinukmaya winahya ing asepi jagat dewa Bathara Werkudara. Iye tak sawang nganggo kaca paisan kok katon peteng jroning kanan kaca paisan. Wah, aku ora weruh, aku wedi nek ngasih ana apa-apa sing dumadi karo Dipol kakangku, Kresna kakangku. Laruta saking Gudha Sakuru kula Yanamoto Sang Sri Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun ya Kresna ulun tampa pangestu ulun tampanana. Lho teka kita bubar ngamuk ana ing kayiwangan ulun prepek kok kita malah mapan ana ing kene. Lho kenging menapa pukulun paduka paring dawuh katen. Kita wis gawe rusak ing kayiwangan dina sak mengko kita bakal ulun pidana. Kita ngancep lawan panjenengan, kita bakal namakake wujuding senjata cakra lan panjenengan ulun. Ulun golek dununge Pandhawa kok kita sing aglah bergagah ning kene. Kresna kok kaya mangkono timen pakarti kita. Lho. Werkudara. Iye. Iki janjane nek apa to? Aku ora weruh. Aku kepau nek kene goleki Semar karo kowe. Nuwun sewu kula menika sak mangke madosi dunungipun Kakang Semar ingkang sampun wonten tigang candra mboten sowan wonten ing Praja Ngamarta menika kula nembe pados pawarta. Janjanipun Kakang Semar punika kenging menapa kok ngantos tigang candra mboten sowan wonten ing Praja Ngamarta. Oh Mastu Musidam Sekari Bawana. Yen kita ora gelem ngakoni lan ora gelem ngakoni kaluputan kita aja takon dosa dina sak mengko kita bakal ulun pidana ulun cemplungake ana ing kawah candra dimuka Wiradalah. Werkudara. Nggih. Kae Kresna sing ning kayangan kae Kresna palsu kae ora Kresna tenanan. Ndur karepmu piye? Mara gage. Kae tandang ana kene iso matene kowe tangeh lamun bumi langit tangkep. Jaluk pamit. Suram diwangkara kengke
gilir wanguswa kang layon donya ilang memanise wadanira layu kumel kocap arah nyomaradani wah jan wis pak wah kok kaya mangkene timen kahananmu iya Jagadiwa Bathara estu maneh draja-draja imang jagat pangestu Krawayah Bathara jagat Pak Bapak utawa Kakang Dipal utawa Kakang Badranaya teko kahananmu kaya mangkene Kakang ya tak suwunke marang ngersaning sing gawe urip mandya sing dadi ucaping nata Ndrawati diajeng garwaning pun Kakang bakal sun pundhut garwa. Koko Prabu dimaksudake piye? Kowe padu malah saja gandrunganmu iya malah gandrungan. Tak suwunke karo sing gawe jagat, tak suwunke karo sing gawe urip muga mandya sing dadi ucape Kresna nata Ndrawati. Kakang Semar lan anak-anake emut Prawadasena tangi meneh mandi ucape nata Ndrawati. Loh. Loh. Den prayitna semuriris eka bali lho niki kok kaya Sinuwun Ndrawati ning kok raine rada putih mbok menawa nganggo skincare mbok menawa ya nganggo serum lho serum mbok menawa suntik putih mbok menawa digebal terus dicat putih kuwi do nyandi to sing nom-nom kuwi lha wis kukutan dingklek ngono wae iki ora mematuhi prosedur sengane ora Sinuwun Ndrawati wow lho kok gereng sajake ini wong sakmono madri wong bana langgeng sene dalamret Kakang Semar iya ingsun ingkang prapta paman jeneng para Kakang Semar kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya ingsun tampa pangestu ingsun kedah sira tampan nggih jenengan kok enten mriki panjenengan ingsun sing wengi kelawan jeneng kita lho kok pesane campur-campur lambu yen tanpa ulun tanpa aku Kakang Semar tartentu mung bakal mati ning kawah Candra mawa lho Candra dimuka iya Candra dimuka kok gagayu tak kanthi bali menyang negara lampung menyang Karang Kadempel mergo Kakang Semar wis ana 3 Candra lho kita anu Trung Candra tu telung sasi iki Kakang Semar ora rawuh ora suwan menyang Karang Kadempel. Gose. Kudu diteliti. Heeh. Ya mbok menawa kok nitik saka raine kok kaya ora pangling iki rasane. Wes. Sarunge mambu bensin kok. Wo, apal iki aku, apal ae apal. Mambu bensin kathoke mambu pertamak lho dolang-dolang dhisik iki mambu solar mambu bensin kok mambu modern kok monggo sing sok kulaan bensin ki ming Bagong lha iya wis aku ora apal wo kae sendal jepite Bagong kae ketok kae wis men wis iki pura-pura wae bapak diomongi bapak diomongi siap Pak iya kae janjane apa iya
Engke mah diomongi kaya apa diambu sarunge mambu bensin. Kathoke mambu pertama. Kuwi genah sing sok kulaan bensin iki ming. Ya ta? Sinuwun Darawati. Matur nuwun lho. Tole. Jangkar kelawan panjenengan ing Sun. Aku njaluk Sun. Jaluk Sun. Kowe kok tekan kene nganggo sandangan kaya ngono iki sing nyandangi sapa? Aja watun jangkar. Badara kowe iki janjane Bagong. Bapak Semar. Wah. Wah, jan wis mengkagetkan iki kanane kaya ngene iki. Lah kok kowe entuk sandangan kaya ngono iki. Sing dandani sapa? Raimu, rai reng. Modern, Bapak. Modern. Kang Gareng ora kangen karo aku iki. Wah, wis kangen aku tak ngrangkul. Kok mambu parfume Elisa? Kok gek. Wah, senengane ora ya iki parfumku. Wes ora kaya. Petro ora kangen ora. Bar ketemu apa? Lah ku kaya wong ngipi kae gong tekan kene ujug-ujugan tangan ning pinggir kawah mburi iki. Wes iki pokoke ngene wae, strategine. Iki aku tetep dadi Nata Ndrawati. Mergo ora murunga Bathara Guru mlayu nang Amarta goleki Kresna sing asli. Iya. Kon ana apa-apa Kakang Semar sing ndombani karo Kakang Semar Dungkulmu Mlocot. Ora maksudnya anu lho, sayembarane lho. Iya mengko tak ndombani saka kene, Dole. Padha. Ayo toh, yo. Saking kudu sakuru kula Yanamoto Sasang Sri keparat jagat diubato panos maning jajalanan sukertaning bawana iblis lanat kuwi jagat dewa Bathara temane Rajadra Diwang sukmur ngadili luwe ana sasmentaning sun jagat iki pandharingsun kaya ngadhep kaca. Lho Kakang Semar kok lingguh ning mburine Nata Ndrawati sing ora asli iki. Nata Ndrawati sing mung gawe-gawean, ora gawe-gawean. Ki sira sapa? Sira sapa ingsun sapa ingsun Nata Ndrawati kita aja waton kemlewat.
Aja waton ngucap kita ngaku-ngaku nata Ndrawati ingsun iki sing asli. Rak mangkon lho Kang Semar. Nggih, leres Den. Leres ngaten menika. Leres niki niku lan jenengan niku sinten kok padha-padha bendara kula niki niku bendara Sinuwun Ndrawati sing asli. Krungu rawe. Kakang Semar wae suwita lan panjenengan ingsun. Ora ya ngono to Nalagare. Ora. Kita ki gelem jak kompromi. Nggih Sinuwun niki niku Sinuwun Ndrawati. Lah niku enten nata Ndrawati nek wae iki wis liring kaya ngene kahanane iki. Jagat Dewa Kano. Mas Pranama Sidam sekaring bawana jebul ana loro wujuding nata Ndrawati pancen mung siji. Sing ana mburine sampeyan menika namung wujuding panjalmaning jadalan kula menika ingkang asli. Monggo kula aturi ningali rai kula. Rai kula menika sampun ireng kula blonyoi oli. Ora asli. Bela dalah. Kresna wonten dawuh kula. Lho. Iki tempuk iki piye? Kresna wonten dawuh. Iki ndi sing ulun timbali. Kresna ulun nimbali kelawan Kresna kang kita. Wonten dawuh ulun wonten timbalan paduka. Kita ora nyembah lan panjenengan ulun pancen kepara nyata. Boten badhe nyembah karo paduka niku sampun damel cintrakaning Kakang Badraya. Menawi jenengan dika boten nyuwun pangapunten dhumateng Kakang Semar Badrana rawe-rawe rantas malang-malang kutung kayuangan badhe kula amuk welah dalah. Gunjang kancing langit kelap-kelap katon lir genjang alis risang mawe gandrung ing adalah bergencang marudaya mak mong buk bolong kali codhe sapa sing gawe adalah bocah iso dadi kaya sandangane kaya ngene iki ana dewa kaya teko Gus teko dengel kita kurang ajar jembrono karo dewa ki to Bagong. Wes ge Badar kita iki sing dadani sapa? Aja wateng ngongkon badhe panjenengan ingsun iki nata Ndrawati. Wes Badar tak suwunke karo sing gawe urip Badar wujud asline kita. Edan keparat. Edan dadi Kresna bareng. Ngapunten lho Sinuwun Ndrawati. Cah edan untung urung tak senjata cakra ndase mondasmu kuwi. Hus. Ana ratu dindas-ndaske. Lah tuwa kula karo sampeyan iku wah padha ora lara dindaske. Senengane ora. Lah dalah kita kan duwe pakarti kaya manggono. Kula niki pengen bangun desa. Neng tumbalen niku dadi Bapak Semar Gareng kalih Petro, monggo kula niku pengen bangun desa secara alami. Mangkene, Bagong. Nggih. Lah dalah kok dadi teko digdayane kaya mangkene. Wis ulun ora pirsa panjenengan ulun ora pirsa. Lah samangke kula aturi maringaken wujudipun pelempur tangga jiwa kemawon munggulun mboya bakal ulun maringake anenggih Sang Hyang Bathul Wenang.
kagiatri sang kapirangu rinanggul kinemben kembedu sang ratnaning bawana aduh pulun sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi pun manik moyo tadrah wadono mas momo sidam sekaring bawana manik moyo wonten mring adawuh pakarti kita ingkang kaya mangkono kuwi panjenengan ulun mboya sarujuk lan panjenengan mboya sak trepi mboya trep kelawan apa sing panjenengan ulun karepake mestine wae kita kuwi minangka dewaning para dewa kuwi adil marang sepadha-padha aja seneng ngegungke marang derajat pangkat aja seneng ngegungke marang kabisan lan aja seneng ngegungke marang apa sing kita duweki lan aja seneng ngegungke apa sing kita isani lan apa sing kita lakoni aduh nyuwun pangapunten Pukulun iki sapa iki cah cilik omongan nang dhuwur wah telah kita aja sembrono kuwi wah iki kami tuaning dewa wah iki sang Hyang Pikulun Bathara Wenang wah den wis ora iki medhun-medhun Bagong lho neranya kowe ngapa wae klinteran turut kene sesuk sekolah to ayo mulai oh Mas Turmo Sidam malah janturan bocah cilik suarane gede wis bali kono bali iki bocah males nang males lara padake pedes ngono ora kita aja sembrono mundhak kena malate ulun lho sampeyan iki sinten kowe iki dewane sing iki dewa ning Ngondrandhir Bawana iki Hyang Pikulun Bathara Wenang waduh ngapunten kula sembah bekti kula kunjuk ya ulun tampa pangestu ulun tampanana asik kula punika jimat paripin dene kasantosan pancen watak kita kuwi geculku marucul srogal-srogol nanging gawe guyu pancen kepersaestu lah kenahno kok boleh manik moyo wonten paring kadhawuh pulun gandeng pakarti kita ingkang kaya mangkono kita kang boya duwe tata krama lan kita kepengin gawe srana patine si Ismaya mula kita ulun paringi pidana ngresiki karang Kawidodaren ana ing sak kabeh kayiwangan iki aduh Pukulun nyuwun pangapunten wis murgagi derek panjenengan ulun kundur makayangan nanging saderengipun kula nedya maringaken wujudipun mlemper tangga jiwa iya maragake paringna kelawan Bagong aja suwe-suwe inggih ngestaken dawuh Pukulun niki napa ulun iya kok wah kok beda aluk pelem nggon kula kok bentuke kok kaya ngene ya kaya apa jenengane ora apa iki pelem kopek kok bener iki nek anu ceniyane dhuwur iki ah kita aja sembrono kebak walan nang ngene iki ning kayangan kebak walan nang kayangan iki nggone sapa ya wah seneng ambu ya ngono ora iya kuwi Bagong kang kita karepake wah niki 15 kilo napa iya kuwi padha karawan apa sing kita karepake wah matur sembah nuwun iki cah cilik medhon iki hus kita aja kemlewat kaya mangkono Bagong anu ngapunten Pukulun kula nedya wangsul sadurunge panjenengan kundur makayangan nggih matur sembah nuwun ndherekaken jengkar paduka Hyang Adi Pikulun Bathara Wenang dalah kok iso kaya ngene lelakone wae pancen iya Narada iki wis digawe karo Manikmaya aduh Kakang Semar kula nyuwun pangapunten weh ora apa-apa kowe iki anggere gawe ning perkara sithik wae to gedhekke perkara dhisik mbok ungkit-ungkit barang sepele to dadekke perkara gedhe kowe iki sengane jen sok ngegungke karo kabisanmu
Inggih. Lah nek kaya ngono kuwi sifatmu kuwi ora bakal suwe anggonmu dadi nalendraning kayangan. Ora bakal suwe anggonmu dadi nalendraning para Jawata nek ming perkara sithik kowe ngungkit-ungkit, perkara sithik kowe ngungkit-ungkit barang sepele to dadekke gedhe perkarane kuwi ora sak trepe kaya ngono kuwi nek dadi watak wantune menungsa kuwi ora bakal disenengi karo wong liyan, mesti didoi karo wong liyan, karo tangga teparo ora rukun, karo wong tuane dhewe ora rukun apa meneh karo wong liya. Ngono kuwi ora bakal langgeng nggon urip ning alam donya lan ora bakal tentrem nek kowe ora kuat kenggunan rasa nyaman utawa rasa kepenak. Ayo. Inggih Kakang kula nyuwun pangapunten. Ora mung nyuwun pangapunten kok. Nggih ora kepanggih. Kowe iki jan senengane ora iso nglenggono pisan mengko dibaleni meneh. Nglenggono pisan mengko dibaleni meneh. Apa ya ngono kuwi sing dadi wateke dewa Manikmaya? Nek mrigine aku bali. Lakon ya. Somadange jagat duk mungup aning sapucah ing ukir marbak bang sumirat keneng soroting surya mekolan gunung Elisa. Elisa. Caitan. Elisa. Kami. Caitan. Ora kaya ngono kuwi, Pak. Kinem. Trinil. Remuk kanane. Senengane kok. Pun purna lakone Den, mugi-mugi anak kula sing pun kasembadan gene mbangun desa sageta nuwuhaken katentreman ayem tata titi tentrem mega Elisa Trinil mugi-mugi
Mulia. Mugi. Sarah. Yanti. Wis kabeh. Senengamu kok cah ora edan kowe iki dalam rangka anu apa ya? Apa kemenangan? Mugi-mugi saged tentrem saklawasipun Den. Yo. Nyuwun pangapunten menawi kathah kekiranganipun kathah lebatipun diagung pangaksami. Yo Semar. Sura Dirajayane ngrat lah tekaping Darmastuti sastra mulya memayu hayuning bawana babar kamulyaning jati cekap semanten atur kula mugi-mugi warga ing tlatah mriki sak pengkeripun kula lan sak rombongan tansah pinaringan sehat bagas waras Den. Salam budaya.